Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, wes semangat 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 kembali ya pe udan guys. Baik semangat pindangan om. Biasa. Seperti biasa. Biasa. Apa rutinitas sih? Rutinitas setiap hari. Setiap hari ini di sini. Ya. Mendung guys, ini nggak udan. Apa yang diloloni yo saulungi? Ya blok. Cuman baik saya istri itu bandi ini deh. Jebol, guys. Tadi Mbak Isma masak apa iki? Engko ae. Oh, masak. Apa nih? Apa? Ayo makan. Ora iso turu aing. Ayo. Mulu ayo. Mulu ae, Mbak. Tenan, mantap, Mbak. Halo, pemirsa, kosong karek blutru, guys. Ajen cek. Banyu iki ya ora duwe. Aku ora ngene. Telepon. Aku suka aku sih dia mbak. Hilang nanti. Sekolahnya buka. Api yo. Is. Kayak mangan pora. Kamel. Kayak mangan pora, Kak. Iki sak menahi. Wis yo. Mbek jangan lodeh. Boleh kemang kok. Tak welem kok. Sak. Ayo dipangan sekali ya. Iki apa, Mbak? Iki balungan. Enak balungan apa? Ambungi. Balungan kiri. Balungan asu. Boleh kok sak sak. Bakal di kerupuk. Sak mundur-mundur mati gue, Pak. Entek pora, Mbak. Kudu entek enak ae. Ku nek entek sehat. Kejuk ora? Iya, kayak iki. Ngan. Sok gelah ya cocok kae, Mbak. Iya. Jasa gak sama masak, Mbak. Nek iki. Kan ngono critane. Senengane Bapak Riko. Aku kan buntut pedas. Buntut. Wis, ngono. Kowe mulut dang juk. Saya mau ijuk pemirsa. Ki masakan mantap wis. Tempe sahu jangan nih kalau nak pengen ayo ntar ini boleh kuning guys guys saya tak ngombe dulu ya cuma sego jagung gak enak orang enak sing tunduwi sego jagung guys Bismillahirrahmanirrahim emang aku diundang Mbak Isma guys iya Den berarti kayak mangan yuk gendan iya ayo manu Den mangan Den Bismillahirrahmanirrahim Allah barik lana fima rusak tanah wakina ada benar lawai balungan guys enak makan kayak ini baturi gak enak gak enak mbak piye gak suka waker bismillah ini gak segera jagung serteng segera jagung serteng ker buat ini ini mel tak dulang mel ayo wih lu gak pedes gak peri duyan aku gak duyan gak duyan pedes yuk mel gak duyan pedes kok makan pedes sedikit kaget kok gak turu Peri turu. Walah. Amel ki nek awan gak tau turu guys, makane awake ora iso lemu. Kayak wong gram yang wonge ning kene tapi pikirane ning aduh. Supaya gak tau kelan lodeh aku. Semur-mur. Walah. Nek balungane. Balungane jaran. Ulek cakar kayak nek. Aku wis kuwi gak tau ngangen iki panggang. Walah jeneng panggang iki. Nek Riko ayam mah senengane panggang, luwak panggang. Tapi Pak Riko ki nek wis ngopi gak gelem mangane gak anu. Gak patek ah. Ngopi iki. Wong balik delok Mas, Pak. Apa nih? Terbentuk kupat golek channel nah. Muga-muga ndak langsung tok guys ya. Heeh. Ringe ciparani koncone guys. Marahi loro kancane nek gak loro balik rene.
Lek yo mandur. Lek yo dingi bar den apa golek. Nah. Golek nah. Ini jalan rano, ngembang ya. Nganu, ipene pak, ipene pak tio. Tapi yo mandor tadi yo, bek gulek-gulek no. Kang gue bawang lah. Ini harus digowo wong 15. Anak gue wong kono kabeh bang. Luasane batur Pak Neferi iki wong bangi akeh sing mandor. Ning ora condolani. Lah kenapa? Lah Peri geger ngajak mulih nangis ae. Karena aku tak kon dolani Rono kan ra duwe nomere no. Ya. Nek duwe channel batur sing ngono kan gawe ayo cepet. Tenuk ten. Empuk ya. Ngeduk tenanan. Kamu lumur. Nek kene iki gawean golek gawean angel. Angel. Nek kene mek gawe apa yudan? Kalau enggak merah. Kene. Ya biyen nggone Pak Iskandar pemirsa mayoritas wong merah ki padha dadi sopir, dadi tukang bakar mangan pitik. Nimbangi endok. Bangkot jadi wis gak terus security mbek nek bojone security mbek ya security tukang jaga bengi makan Pak Riko ki kuat nek bakal melek bengi dhek timbang merga panas abot seneng melek terus nganu apa jenenge kandang sapi kandang akeh guys sak iki ngopeni sapi apa yo karek piro jare dhek mau bayari untuk mundur sih. Masak pentek guys. Buh Pak Iskandar kok iso pedes yo. Ya biyen buandane. Sak merah iki dituku kabeh guys. Pak Iskandar wis meninggal, nek jek ora piye bareng sik berkembang ya. Mas kuwi yo nyupir ning kono yo. Nyupir guys. Kabeh do mergane ning kene. Mas Riono bojone Mbah Kemi iki security bengi. Nah ya yo mesti ngulik kae. Sang ora iki Mbah Ji wek Pak Ji. Tapi mesti tau ning Korea. Korea guys, mari wis mergawe ning Koreanan. Koreanan melok sapa? Korea melok. Kuwi Ci anu. Mbak Romo ku. Saurung lancar. Lho kono. Kono. Boleh HP tau nganter di mana-mana. Teko Ndoro. Yo ngono mang. Pasti cek enek bojone wong kuwi. Cek wong sing duwe sing nyekel, sing lanang. Wah, teko ndi-ndi teko Randu. Teko Blora. Jepon. Meninggal. Eh dicekel sing wedok ya wis beda neh pemirsa, padha karo usahane wong anu. Ambiar. Ora kaya enek wong lanang. Ora kaya anak sing asline iki. Oh, meninggal loh. Meninggal terus karyawane gak iso nganu iki. Mau ora? Ora dikurangi. Lah nek kuline saithik kuline akeh. Kupuke saithik, barang saithik. Lah, tak ngimbangi. Tak ngimbangi cara meno biasane entuk 80 mbak yo, arek entuk 30 padha mlayu. Ngono lho. Gak cucuk nek rumah tangga iki sedina per hari entuk 30.000 padha metu. Mulih sing Mak, wong iki gak mecat, Mbak. Masih saiki ijek. Dhisik iki wong merah iki nek gak embang Pakku. Anu, tukang golok. Uli pemirsa. Kowe mandek. Mandek ya mergo gerang. Taunya tuwek. Sungkan pemirsa. Kayak Pakku mbek Pakdi kan anake wis padha mungkur. Terus bareng ngono. Sing nom-nom ke Lewaloyo kan cik nyekolahan bocah jadi mundur dengan sendirinya dia biannya wis mesoso ibarat wis nyekolahno sampai tuntas ya karena nguluk misal jadi saiki wis bar yo wis ben wong nom-nom kuwi ngono kaya tak bolong-bolongin Pak Kuki tak uyup guys mundurin mbak bar ceblok kok orang lagi bagi rongton.
Terus suaranya terus serak. Serak terus nak geranu keselen sithik leren apa tu ae dadi gerok ya, Mbak Ci. Maune kae gak? Terus alhamdulillah kelaran kuwi segere pemirsa. Kelaran kuwi critane rencanane apa? Narik sawah, Mbak. Heeh. Diopeni. Delalah Mas Wawan. Terus rundingan karek harihane dhisik malah loro. Malah loro. Terus dibalik nang nah. Wis sido ngopeni. Heeh. Yang gede kan Pak kuwi suka nguluk mang apa ning sawah. Heeh. Tuhan berkehendak lain. Ya kabeh yo enek dalane mestine yo. Ngerti jan ya. Heeh. Anggite apa dibaturi Wawan lho, Mbak? Dinten. Dikae pas larang rencana. Kan iso ngiwangi nek cek waras rumono. Anek sing enom bantu. Ya terus nek loro kan dadi soalnya sawe adoh, guys. Ning kapuan kono nggone jeruk. Nang baju wis tuwa garap kok kadaran nek enek kancane sing enom Mas. Nek sawe solikin ngono. Blok kono kuwi. Wah, soker, guys. Nek garap sawah ora nek bature ya degleng. Jek enom. Loso ya, Den. Bener nek saiki apa-apa mesen dhuwit, Mbak ya. Tapi kan ora koyo nek diimbangi mbek sing enom mbek sing. Nek cedak-cedak kene temung ketidir ngono. Are sawah adoh. Adoh. Wala seger kali iki. Nek ta mangan koyo ngene iki ya, Den. Nah, untune sampe seleten. Alhamdulillah rabbil alamin. Ning kuning bolongan. Nikmat sekali. Merga ndek biyen iki makem. Oleh sapa jenenge? Oleh Pak Amin anu, Mbak. Digathokno mbek Pakku. Dadi rewange suwi bature ya. Heeh. Mae jek nyelap, guys. Mergawe ning dindi. Mergawe ning dindi kan baru rondo. Sekarang ning pabrik ini. Digathokno kuwi ndralah Pak Ti kok ya gelem untuk rondo. Dek tahun 92 nikah ke pas aku lahir. Nikah pas aku lahir? Iya. Aku sana pokoknya. Lu bener berarti aku karo wedi kacak ya? Iya. Kacak rong tahun. Tunggu gang sedih lo anak semet kuwi. Ya alhamdulillah ya. Berarti Mas Riko selama umur piro kuwi? Aku mbek Riko kacak ora. Kelahiran pira? 86. Kacak 6 tahun, berarti Mas Riko wis 6 tahun untuk umpak anyar kuwi. Piro berarti? Aku 30. Nek 86 piro? 36 bojone. Lah ya 36. Langsung. Kacak 36, guys. Mbak Isma kacak 11 tahun. Tapi raine Mbak Isma iki wis rai tuwek ya. Wis koyo wong ngono keserot Pak Riko. Rai-rai ngorong. Kaya Mbak Deni. Rai tuwek. Raine tuwek, guys. Yo. Tapi nek kudungan, Mbak. Yeah. Nek ora kudungan, yo sik koyo gek nom yo. Aku ki nek TikTokan kuwi lho kadang jek nom, guys. Karene kayak gitu. Iya. Tapi nek kudungan ngene iki. Wah. Apa karena kostume? Apa karena raine njaluk diganti? Diganti rai opo jaran? Ya disyukuri ae mong ngene iki yo. Kak segawe urip sing gawe urip sing dadi renorno aja di rubah-rubah aja di wis diterima kok. Rasane rambut ku lho kadang pengen tak potong, tak irengno, tak anu pemirsa. Potong denteng enteng. Ndak sik gak buntu. Ana yo kayak dik biyen yo ngene iki guys rai iki. Alah aku wedak apik lah yo ora iso glowis. Bleh, cuma resik sak kejepan bar kuwi bali. Apa mau kena apa? Dik biyen kok iso merecet mono. Aku ki yo bali nah yo sing ngene. Kira faktor ya, faktor jare pemirsa ora faktor usia wong cek enom. Nek nek wong kota ya pemirsa umur sekian kaya aku iki cek melitit awake cek jos perawatan mungkin yo. Nah, iki kena apa dadi blek perawatan apa paling go body. Perawat iki yo sing dirawat. Body yo iso melunas-melunas yo. Sing dirawat iki yo bukan ibu iman guliane pemirsa. Sing penting ki resik wangi wis ngono. Adus bendino. Lah iki nek pas ngene iki yo marai yo wis beduk yo wis ora gula apa ya kon macak ae iki swega tapi kene nek emang beradu sampe buah apa kan yo ketok jek mlidit tapi nek wis bar ngene iki bareker masem teng glimbung wisan urung glimbung walah budine koyo jarang bareker makane
koyo sing penting iki. Sing penting aku bebek Isma apa adanya. Kenapa nganggo jilbab lho? Mulane kelek ketok bengkah. Bengkah itu mesti aku. Yo pengennya jadi apik yo aja penting kecotot di publik mbek wong ki. Didelok mbek wong, wong akeh mbak dadine kita harus menutup aurat. Menutup aurat. Yo ora mesti ora sok suci pemirsa. Ben semaksimal mungkin ben rada apik ku nek. Oh alah kelambinan iki. Oh alah yo moto-moto kelambine. Tenan aku iki pekara awakku pemirsa tadi. Nah, wis jane iki yo wis diet mangan yo sok seumume uang. Seumume uang sing asli yo gak mangan-mangan ae iki kadek mangan-mangan. Mangan sehari rong prai wong lah sedina ping 3 yo iki kan nang konten yo dulang. Jidang mam tembok. Wis ngono ya. Pamit ya pemirsa, nek klerak-klerane Mbak Isma mbek Mbak Deni di sepuro sing akeh. Terima kasih sing wis like, comment, and subscribe, selalu nyupport Mbak Deni Mbak Isma ngasih saran, semangat, masukan, kritik. Matur nuwun. Tak tuwa rezeki tambah lancar, diberi sehat, umur panjang. Mbak Deni Mbak Isma pamit becik titik Allah ketoro. Dituang apik aja sampai ngelaran nuwun ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.